Waste another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online, and it's not like we need them. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bingkil-bingkil. Kopi toko iki mau kirain iki lali. Tapi kok dia para bingkil-bingkil master. Para master-master. Terlibat. Mas iki dandane apa, Mas? Jam. Ya, Mas. Gilisan, Pak. Gilisan. Ben apa, Mas? Ini biar untuk banter. Mas banter ngoyak siapa, Mas? Ngoyak Rodo. Asik. Woi, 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 woi. Woi. Ya woi, pasangmu. Ya woi, aku tak lah kok kabelnya? Kabelnya kan yang garek di garek di. Mas, masak apa, Mas? Eh, masak. Ya, masak apa ya? Apa sayangku? Masak apa? Eh, kok masak? Eh, kok masak? Masak apa? Bisa tukang masak, memasak ini. Drone, buat gauti loh. Di? Aku ya iran gini kok kena dicepot. Kok iso ya gue? Iya, iya. Iso. Aku bisa kena iso tuh nyabungku. Lah, bose rusak lah kuwi, asli. Kuwi arep kartu men kok. Cito main kartu men. Cito main kartu men. Nasi kok dulu. Apa enggak lawan? Ya engkol iki, engkol pabrik digone rene iki. Ora nang iso. Ya, ora. Ning ngono iki, Cek. Engkol iki kebek. Ya, yeah, seneng kamu kok ngolong-ngolong lo ya? Kok Jojo seneng ngolong anu? Ya, sik to ngewangi aku mari ngene. Iki piye ya videoku iki ben ben viral. Ya, perapatan sisi sithik ra apa-apa. Iya. Iya, wis dibaut iki. Mas, ben apa ngono iki, Mas? Benar-benar benar rondo ini kan malam minggu, Mas. Apa ini di, Mas? Malam minggu sore nyang-nyangan langsung budal ya, Mas? Ya. Asik. Mas iso Mas Mas lho kok jengat kemana ini? Masa yang dua jengat saya itu dijengut, Mas lantai ini Mas. Apa lo le? Iso nyepot rasa masang kok, Mas? Ya. Ini iki alinya alikon of the car. Iso alinya iki tak tangan ya ta iki. Koe masang iki. Yo penak ning kene to. Iki opo ngemo? Aku mau nyolong tempene Pak Slamet siji ya. Openg. Gue nembuk kalau, kalau. Kene. Masa benci serang lawan, Dek? Kene kene. Wah, pesawat. Jan garai mobil. Kene wong ngene iki sih wong. Kuwi lho, Jepang apa Korea barang. Beh. Kayak kole lengkap pokoke. Enak iki. Inggris, Thailand, Korea. Senajan beda tuwek, tapi pelayune ora kalah karo sing enom. Tutupan lampumu. Melayune, wiu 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 wiu. Bapak itu cepet ya? Nek, lah jepongnya hilang sih, tok. Mata gawe tik opo iki. Tak kira rusak apa ya aku ini. Wih. Ya. Ya ono lho. Wih lara, lara, yong, yong. Eh, ini cepetan bisa masang ini lho, sana bisa lho. Yong, gue sing ngamera, aku sing sing tantang yong. Gue itu segera ngomong-ngomong tok lah ke yong ini, ramari-mari. Gue ini ngamera. Aku ini jipel ya. Oh, itu.
bisa ngopeni piye. Kur ngomong-ngomong tok iku. Semuanya angel lho. Wong dia dia inti kok. Heeh. Ya kur ngomong-ngomong tok. Paling dedel ya keren. Tadi ngewel ngewel. Masa ngewel? Ngewel kan. Lah tak warai ke kok gak gawe ya kok ngewel ya. Dek nyokok kita lulus. Pasti momnya lulus kabeh. Aku alah ra ngerti. Lah berarti nek wis ra nene iki. Bulan kurang piro? Kurang telu meneh. Ya telu ya ora apa-apa 3000 piro. Mas kok senengane sing kuning Mas, Mas? Yo, karena seneng saya. Seneng aku ki masalah ben diceluk Mas. Oh, iya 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 iya. Tai. Tai sing kuning ngono kuwi. Tai. Mana yo ngerti dhe ta bro kata. Ada. Ada tai ya. Aninia nih. Mas, ini kita sketsa ya Mas, aku tak cukup anu. Apa jenenge? Kopi karo cagak listrik ben penak lak rekam. Oke, siap, guys. Kayak karo aku tak karo enggak ngemangi ngati ya. Aku lak gur arek loro e gur durut-duran tok. Sekian terima kasih ya. Matur suwun. Kata-kata. Apa? Minggu jane omae. Nah. Asik. Kata-kata, Bos. Asik. Yowis. Terima kasih. Masuk sing mas. Kok malah menyeri ini kayak arek iki lho iki.